Yan, basic naman. Ang uwis po ko. Nawis to Ronald Rice. Parkawin pa yung maning hindi yan. Uwis mo nang sa bisik. Wala kaya ikupay ito persihi. Perkawin mungkin kayang jaluk maning. Jadi reang baik ya. Apa wong wis ko masih kurang perkawin iki lur, masih kurang mungkin jadi nyeluki bae. Wis sih sepisan ya wis masuk maning. Wis dari santui. Aja celuki baik.